Aduh. Adik-adikku, Ayo, Rene, Iya Mbak Yu. atiku bunga banget. Dino iki, nang Joho kene, awake dhewe arep nang dadapan. Ngerti dadapan? Oh, kono kae. Sebrang Oh. kali kae. Oh, Iya toh? Jare ono nang priya dusun bagus dadapan lho Mbak Yu. Heeh. Dadi aku dino iki arep menyang dadapan, arep ngunggah-unggahi Kang Asmo ande-ande lumut. ande lumut sing jarene bagus kuwi. Heeh. Karo ketuane LK Kambawen kira-kira bagus endi? Ora ana sak kuku irenge to ya. Aduh ya Yu ya aduh. Heeh. Maksudmu ketua LK Iya. Kambawen kuwi ora bagus. Ora babar blas. Ndak ya ora Ampun, sing Pak Ketua. Kudu aku lho. ndak ya ora sing cilik ireng kae to ya ya. Ya, tutan. Heeh. Iya. Dina iki pokoke aku arep nyebrang kali dadapan iki, aku arep menyang dadapan. Kosek-kosek to Mbak Yu. Lah nek mengkono ya adik-adik iki ya melu to. Ora iso. Lho. Mbak Yune sik sing ayu dhewe iki Lah sik kok mangkat ngono ya, mrono. Yu, ya? Ora usah Ya melu. kudu melu. Ora. Aku ya melu to. Ora. Ya nyong ya. Ndak. Ganyong Apa meneh melu ora? ganyong? Aku ya kudu Ku ya perlu duwe bojo Ganyong lho, ya Yu. melu. Ora. Sing tuwa sik mohon maaf, minggir. Ngono. Tapi kali iki kok sik Kayak kok jero ya Mbak Yu jero ya. tenan e. Aku Piye ya iki? ora iso renang. Banjire ya gede. Iya. Carane awake dhewe Iso nganto. nyebrang tekan dusun dadapan Ganyong iso renang nyong. Iso renang ayo numpak iki wis. Jajal nyong, jajal nyong. Ganyong Nah. ya. Jeru Mbak Yu, jeru. Nek sing klelep ganyong kayane ora apa-apa. Ora apa-apa. Lilo tak keke. Lilo, lilo. Ora apa ya. Gini Lah ya. piye Ya terusan ampun, ya carane ampun. awake dhewe nyebrang Iya. Heeh. ana ing dadapan piye Mbak Yu? Banjire kok ya gede tenan. Iya. Ojo-ojo ana ulone iki mengko. Ayo. Anakonda, Piye Kuwi, iki carane? sepat, Ana sing cetul, duwe akeh kayu. men. Dicaplok Oh, malah oh. ora sida ngunggah-nggahi Heeh. ande-ande lumut. Iya. Kira-kira ana sing duwe perahu apa ora ki ya penonton ya Nyuwun jebule akeh perahu. temen Balon. penontonnya ya. Balone Allah. mbake kae iso kayane, Mbak, nyileh balone gitu. Kampul-kampul. Ngomong ngono lho Mbak Yu. Heeh. Ganyong. Piye ya? Piye Awake nyong? dhewe Piye kudu iki ya? golek cara piye Bener. carane awake dhewe iso nyebrang ning dadapan. Bener. Piye Iso carane iki? Sik? ngunggah-unggahi ande-ande lumut. Thinking sik. Wah, Penonton mungkin ada ide. ada ide. Tapi Mbak Yu, Mbak Yu. Adupi nyong, adupi. Adupi. Ganyong kok ge. Lanjut karo lepat pasane graita. Bangsa apa kayu? Oke, dade ta tu? Kayane kancane ganyong. Ah, sejenis ganyong iki. Lah apa kancamu to, Nyong? Takokno, Nyong. Nyong takokno. Cah ayu. Apa watu? Kok watu kok iso ngomong ya? Iki sapa? Hah? Kaya ngono war. Iki Maju, maju, kabeh maju, kaya kejegur, waduh. kejegur. Aku Adepi, gila Nyong. meneh Mbak Yu, Adepi, Mbak Nyong. Yuku. Hah. Ana apa? Bocah-bocah ayu kaya ngene. Siji, loro, telu. Lah iki sapa? Iki wong. Ambune kok wedhus kok ngene. Pancen ra tau Hah. wedhus. Ana apa? Bocah-bocah ayu ana ing kali dadapan. Iki kali sing nguasani aku. Kowe sapa? Jenengmu sapa? Hah, Lah kowe iki jane sapa to jane? Ireng Gedi. Iya iso ireng ngomong gedhi ora sisan. apa-apa. Eli. Iya, ngene. Rada wedi mingkem. Siti oh. Ha, mingkem. Raja yu kok perintah. Kosek. Hah, Yuyu kok gedene sakmono. Nak Nih. cara nggonku lho wis dimasak garang asem Asam garang manis asem, ya. Ya. asam manis. Nah aku sing nemu ya tak kok iki kelamongan. aja kakean ngomong sik. Ya, Sapa sira pawongan
sampai tekan pinggir kali dadapan kene. Waduh, medeni kowe. Kenalke, iki aku Klenteng Abang lan iki adik-adikku kabeh, Klenteng Kuning, Klenteng Ijo lan Danyong. Rada ora pede. Aku dina iki seneng banget. Kok iso? Lah kok curhat? Yo, Kok curhat? Klenteng Abang, Klenteng Biru, Klenteng Ijo. Iki klenteng sapa? Ganyong. Klenteng Ganyong. Oh. Kenalno aku panguwasa ning kali dadapan. Jenengku Raja Yuyu. Yuyu Raja Kangkang. Oh. Lah yu apa Kang? Nek yuyu, Ya, nek yuyu. Kang ra cetha jenenge yuyu. Dino iki aku dadi Yu. Oh, Sesuk terus Kang, sesuk kowe sing Kang. Ha. pancen ora cetha. Hus, Pancen ora kok cetha. melu-melu. Hus, mrene aja dado lho. Ning aja nyokot lho ya. Ngene. Aku kuwi lan adik-adikku santai, ndo matine santai. Yo aku encen ayu karo adik-adikku. Ngene, aku arep nyebrang kali dadapan iki, arep menyang dadapan. Nanggone Mbok Rondo. Klenteng Abang. Ana perlu apa kowe arep nyebrang ana ing desa dadapan? Padahal kowe kudu liwat kali iki. Kali sing jerone ra kira-kira. Jelasno Klenteng Abang. Gek adem yo gek tak pikir iki mau karo adik-adikku. Piye carane iso nyebrang? Ha, kowe teko ya gede medeni. Arep renang aku. Jaluk perahu wae. Kae karo Mas Bagus kae, ndi mau wonge? Juragan, Oh yo, kae. perahu. Oh. Jaluk perahu. Yu menengah proposale gek Ah. majoke, gek ngajoke proposal. Tuan Grab, Ha. Tuan Grab. Tuan, Piye, Tuan. Nyong? Iki Mbak Yu kok kan arep nyebrang. Yo. Syaratnya iki apa terbuka wae ngono lho. Wah. Sejatine awake Ngene. kuwi Setelah sekian purnama aku ora ketemu karo wong ayu-ayu. Ora, sik. Ayu. curhat. Untung ana wong ayu sing pengen nyebrang nang kene. Mas Bagus aja meri, aku ketemu ayu-ayu. Gini, gampang. Nyebrang kene iki gampang. Ananging ora perlu mbok peksa. Yen kowe maksa kudu nyebrang, ora ana sing slamet nyebrang ana ing kali kene. Yen kowe maksa nekat nyebrang, bahkan dipangan kala mangsa dening bangsa bangsaku termasuk aku. Kuwi kok modus. Kira-kira penawaran menarik apa saka bangsamu? Hah. Yo. Saiki ana ing kali dadapan iki aku ditemokke marang klenteng-klenteng sing ayu-ayu. Ki klenteng Ganyong nomor 7. Ha. Ki ngene, penjalukku gampang banget. Ora kalong. Ora angel banget. Syarate siji wae. KTP. Paling kalau ambung. Fotokopi KTP. KTP, Kakak. Waduh, ngejokke Piye? utangan bank apa piye? NPWP. Iya pancen urung lunas. Aku ora perlu bondo. Bondo kowe akeh. Lah piye kok apa? Terus perlu Yo, apa? tak jelaske klenteng abang biru ijo kowe nyong. Syarate mung siji. Yen salah tak sebrangke tekan kali dadapan kono, aku pingin dicium pipiku. Ha. Yo. Kuwi kira-kira Piye? awake Amis kabeh ora Mbak Yu. Piye adik-adikku? Piye? Lah, piye, Kaya Ci? ngopo iki? Kaya ngene. Hahaha. Oh ya, oke. Setuju. Alhamdulillah. Setuju. Eh. Ganyong ya. Nyong cium nyong. Nyium-nyium nyong. Aku rabies nak dicokot ganyong. Ana men yu rabies. Hah, piye? Rembukane aja suwe-suwe, bensinku serantek. Ya kok sik aku Ah. karo bayu-bayu ku tak rembukan Piye? bisa. Yo rembukane dhisik. Rambukan aku. Ah, Piye iki penake piye iki? Rene nyong adik-adikku. Aja minggir Piye iki? ceblok engko. Piye ngilani yo.
Ora paling nyambung. Cintaku Lah, lah. sekonyong-konyong kodeng karo kowe tak ayu sing bakul lemper. Lemparmu pancen super resik tur anti laler yen ra petuk sedina ning sirang liyan. Cintaku sekonyong-konyong kodeng paribasan durung demok wani pandeg motorku tak tetater motorku tak tetater tak ampiri ayo tajak muter-muter. Wis apa urung anggone rembukan? Hah. Oh ya, ya, ya. Ya. Waduh, ha iki rombongan. Ya. Sing guyu aku, Bang. Ya aku pengen guyu bareng to yo. Sopo dhisik sing bakal tak bopong? Ya wis nek ngono Mbak Yu dhisik wae Eh. yo. Ya. Kowe milih tak sebrangke apa milih sing kae? Sing ndi? Kae? Gelem sing kae ket. Ya. Ya, tak donke pira kono nyo? Kok jur ngono? 500.000 sik. Ora Iya. bertanggung Yo, jawab. Pak Lurah Oke. jane pengen kae Pak Lurah. Ketoke ngono ya. Kapur-kapur. Oke. Oke, gua mau Hah. permintaan lu. Oke. Oke. Dadi aku lan adik-adikku setuju sarujuk yen kowe sing nyebrangno aku tekan kono. Tak siap nih pipiku tak usapan dhisik. Alah. Leteng Abang, wis siapa urung Bang? Iki bakal sebrangke kali Ada. gocekan ora sing kenceng Bang. Tapi ora oleh ndemok liyane lho. Loh. Santai dong. Aku Yo. di sing Ayo. ngorjen pengen Rene. aku ayo. Engko. Wis siap Bang? Sithik. Oh. Sun sebrangke sliramu sing liwat kene. Ailo siromo menyang Solo le-ole ayo mondo kacen dilolo-lolo wong mati ora obah yen obah mesti bocah urip golek Rodok suwe ra apa-apa iki. Kali ini aduh. siromo menyang Solo le-ole payung mondo kacen dilolo-lolo wong mati ora obah Kleteng Ayu, abang, wis kleteng tekan abang. kono. Pipimu halus tanpa jerawat. Ngopo? Pengen kono pengen. Lah yuyu terserah tak jebit lho. Oke, iki saiki gilirane sapa? Klenteng ijo lumut sing ayu tur imut. Waduh. Kleteng ijo. Apa gek birahi dirimu? Yo ngerti Ah. lho iki. Yo. Tak sebrangke. Sun sebrangke wong ayu sing liwat kene. Bato, bato ela-ela siromo menyang Solo le-ole payung mondo kacen dilolo-lolo bang wong mati ora obah obah mateni bocah yen urip golek aduhe Aku wis entuk 2. Sing ngendang aja pengen. Mbak Yu. Eh, Wes selamat turun. kose. Mbak Yuku Alah ketok cilik.
aku yo cilik. Klething biru. Iya. Saiki iya. jatamu pengen ngarep apa ning mburi? Aku pengen seneng tengah kuwi. Waduh, Awane ingin. apa meneh? Alah, ayo, Hawane adem yu. Adam. Iya. Oke, siap. Sun sebrangke wong ayu sing liwat kene. Baca baca ilo sira menyang solo le oleh payung mondo lajeng lolo ba wong mati ora obah obah mateni bocah yen urip golek duwe luku baca baca ilo sira menyang solo le oleh payung mondo lajeng lolo ba wong mati ora obah obah mateni bocah yen urip golek duwe Akhirnya aku menemukan kebahagiaan yang baru. Tuan Krep. Nyong, ababmu iki lho nyong. Oh, ngene-ngene. Mbak Yuku wis mbok sebrangke aku kok durung iki isih tanggunganmu lho. Duh. Bar entuk sing alus-alus kok entuk sing kok ngene to. Ya iki memolo tenan iki. Iki makhluk saka ngendi to nyong kok iki nyong? Saka Blumbungan. Aduh. Ya. Tapi kabeh bakal tak sebrangke nyong. Apa Gemes aku karo enggak gemes. Aduh. Kudune ki kali jero iki nyong. Eneng-eneng wae kok iki. Nyong. Tugasku jak siji. Ya kuwi nyebrangke kowe ana ing kali dadapan iki. Iya, aku pengen nusul Mbak Yu kae lho arep ngunggah-nggah. Kowe iki arep ngopo? Lumut. Lah, sapa ngerti Mas Angga-angga lumut I love you sama Nyong. saya. Perlu mbok ngerteni ya nyong. Sing jare Mbak Yu andheane lumut ki bagus. Gagah pideksa. Iya. Anake ngerti ya nyong sajatine andheane lumut cilik ireng ngantutan sisan. Oke, Nyong. Jare Mbak Yu kae ledo follower nang apa kae TikTok jare wonge bagus. Kuwi kena prank nyong, ganyong. Jane kaemu Mbak Yu tak tembung ketimbang arep ngunggah-nggahi andheane lu mending tak pek bojo nyong. Anange ora apa-apa nyong. Tetep saiki tak rampungke tugasku nyong. Siap po nyong kowe nyong? Tak sebrangke kali hadapan nyong. Siap. Oke nyong. Siapke ya nyong. Sun sebrangke wong ayu sing liwat kene langsung Sloku baca baca ilo sira menyang solo le oleh payung mondo tak sentit lolo ba wong mati ora obah obah mateni bocah yen urip golek duwe sluku baca baca ilo sira menyang solo le oleh payung mondo Hey! wong mati ora obah Iki ning bocah yen urip golek duwe Santap nyong, santap nyong, santap nyong, santap nyong. Tei. Aduh Piye musibah. nyong rasane nyong? Musibah aku. Yo wis kabeh wis tak sebrangke ana ing kalih dadapan. Sak ngerti yo yen ande-ande lumut ki mbiyen pernah dadi musuhku ngrebutke klething kuning yaiku Dewi Sekartaji. Ananging piye meneh wis nasib wis kudu tak lakoni. Apa sing dadi kersane Gusti tetep tak lampahi kanthi ikhlas hati. Ya wis,
Gandeng kabeh tugas wis rampung, aku tak mlebu istirahat ana ing kali dadapan meneh. Mbak Yu. Mbak Yu Klenting. Mbak Yu. Mbak Yu Klenting. Duh, neng ndi mau Mbak Yuku? Mbak Yu. Mbak Yu Klenting. Duh, neng ngendi to iki kok aku ki ditinggal? Ana kali dawane kaya ngene. Mesti kaline iki jeru banget. Piye carane iki aku menyebrang? Mbak Yu. Mbak Yu Klenting. Iki ana ambune kok kaya mbelek kaya ngene. Ganggu aku lehku istirahat. Topo kowe pawongan ana apa kowe ana ing pinggir kali kene iki. Kowe kok sajake ngece men. Kowe iki kaya apik-apika. Aku jenenge Klenting Kuning. Aku saka desa Gedangan. Kowe iki wis ambune amis, bentuke rang gadhek ngono kok. Iso ngunekke aku kok kaya mbelek. Klenting Kuning jenengmu. Yo, kenalno aku senajan mau urung takon tak jawab dhewe. Aku Yuyu Kangkang, ya toh? Yuyu Kangkang kuwi rajane Yuyu. Senajan kowe mau ngomongnya amis, tapi aku tetep manis. Pede men, makane aku ra sudi takon jenengmu. Ora apa-apa, ora usah takon jenenge. Ora perlu. Wes, aku ki meh takon, aku Yo. ki goleki Mbak Yuku mau. Ana klenting abang biru lan sak teruse. Iki mau ki done ngendi to? Oh, jebul sing tak sebrangke wong ayu-ayu kamu Mbak Yumu Klenting Kuning. Seh, teng siji kamu sapa? Wis ora ayu, ambune kok wedhus. Kowe iki rasah ngece, bentukmu kaya ngono kok ngece Mbak Yuku. Jur ganyong ki ya enak kuwi panganan kaya telo kok. Ganyong, jebule ganyong ning sing nyot